ora gelek damen. Wis apa? Lha kuwi ngene pur kuwi. Jare ora enak damen. Lah, lah jaman nembane nek ora enak. Jare ora enak damen jare. Iya cendek-cendek. Iya. Dek ini diri sing duwe dhewe iki akeh wong akeh. Oke wong golek. Oh iya maksudnya apa wong golek apa kancane Jawa kali. Dengi nek dengi kuwi sing wedok karo sipur sing arep. Tengah hari ke panas jare mulai. Kae nduk Ibu. Nggih, nggih. Ya,